Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin. Menang bae wa. Allahumma sholli sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin. Allahumma shalli alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala bi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli alaihi. Niat muludan beli wa. Niat muludan beli. Wong sing paling medit medite wong, wong sing paling kutil kutile wong. Yen anak Kanjeng Nabi liwat, wong emlongo bae meneng bae disapa ning Kanjeng Nabi ora ya ora mbuh. Ngenteni kiai sing awis sore pada selonjor pada jentul sampe jabur tok sebuntel. Ora ina kiai makat sing awis setengah wolu, cuman goleti desa suka meneng suka tani ora oli-oli ora berembus. Ketemu sote kepoko anak jembatan gede. Jadi kang Ustaz Rohime anak jembatan gede ngidul, ngidul karang suwung. Anak wonge beli koneka. Tapi alhamdulillah wong kene penuh kabeh delengan masya Allah. Anak si wong siji kosi kursi telu. Oh iya, gua mar bagin-baginnya beli-beli ya sebodoh. Sing penting mah tekani pengak. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli alaihi. Man adama maulidi kuntu safian lahu yaumal qiyamah. Sadaqallahul adzim. Ingkang kula hormati lan kami muliakan segenap para alim ulama, para kiai, para ustad lan ustadah, tokoh masyarakat desa Sukanengah Sukatani, yo desa Sukatani, wabil khusus guru kula Syekhinal Kiram Bapak Abdul Rahim selaku pengasuh musala As-Syuhada. Bener ya, moga-moga diparingi panjang umur kang, paringan sehat, lamun dikane mati harus apa sih didik nggih mboten, sepenting panjang umur sehat waras balungi akas sugi sugi beras. Ingkang kula hormati aparatur pemerintah, Bapak Kuwu, Bapak RT, Ibu RT, Ibu Kuwu, RW, kabeh baik kang hadir pada bengikian, moga-moga panjang umur, moga-moga desa kang lagi pengajian bengikian iki, moga-moga dadi desa baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur.
Jadilah desa aja kurang sandang kelawan. Alhamdulillah. Ingkang kula hormati para ibu-ibu, para bapak-bapak sing hadir bengikian, alhamdulillah, moga-moga calon suwarga kabeh. Moga-moga ha, wong sing teka aja sampai kenang penyakit corona. Sebab dengan anane pengajian ning musala asyuhada, corona lenyap seketika. Sekar kentar, sekar kentar kegawaning angin wa paduan bae kosi melang bae direbut kosi buru-buru kentar banu kentar kegawaning kentir kegawaning lebar luar penyakitnya koro balik-balik negini negara jep ngece banget ini si anu jenis kandang haur buru beli desa kandang haur. Para hadirin kang kula hormati, pertama-tama yuk kula karo sampean kabeh syukuran karo Gusti Allah bahwa desa Sukatani bengikin ngajak napa ngah ning seluruh penjuru ngajak na muludan menghormati lahir kanjeng. Lamun kanjeng Nabi durung lahir, kanjeng Nabi ora bisa lahir ning alam dunya, wong wadon dadi sampah, wong wadon selawet telur regane. Murah mare murah meriah. Untung alhamdulillah kanjeng Nabi lahir sing di merdeka kakan wong wadon. La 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 amin khonon kosi asik kosi tak dongak dongak ngeli kosi asik ya amin khonon beli. Kau si jentul-jentul yang mobil sewenuwe tekakin asik. Ya syarap asik-asiknya sebode sih penting tekan ini pengak. Apa sebab kula karo sampean kabeh? Wong urip ning alam dunya ning endi pengajian muludan nggih mboten. Toli wong urip ning alam dunya bakal beli ngaji garap ngadira kenapa? Sebab manusia bakale sing tua sing enom la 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 panitia kiai bakale aduh kosi rame pisan waya kiai mah. Apa sebab kula karo sampean kabeh menusa bagi sugi melegi rumah mewah mobil mewah rumah gedong sawah mbak menusa kula kasih digawa matiku bener beli ana wong suka tadi mati gawa HP ya bokat pak aja kira dipendem ya pak kok kita tuku HP pak bokat bapak tekan kuburan kok video call aja pak ana beli si mengkonon langka mana kang Ustaz Abdul Rahim ngajak na bocah kok belajar-belajar masya Allah bocah cilik kebe pinter-pinter ku ayang temen wong tuane iya ya jodoh di rumah kosi mau kosi dahan bocah cilik ku ayang temen wong tuane bisa goyang lamun je mau anak sing nembang dagang pindang tak sawer ni reyang yang dagang pindang lagi terat ndas koyoan kabeh wong wadon kreditan bae mlaku beli katon lah idi jam-jam dewek wis menang apa sampai di jam 10 bari onon ku jadi wong kene seneng nih pengajian seneng lamun bengikir nan ada dobel ning kene pengajian ning sebelah kana pintu air organ dian anik sing akeh bendi orang andel
wong macam kaya kenen bae. Masih bengi kejadian anik. Nggih mboten. Syukur alhamdulillah. Apa dasar kula karo sampeyan kabeh dengan anane mauludan ning desa Sukatani wonge ragem kabeh sampai kursi penuh kabeh lho ngono. Nggih mboten, Bu. Ya Allah, muga mauludan ora kudu ning cerbona. Mauludan cukup karo pengajian. Mauludan ora kudu pengajian. Mauludan cukup karo merhabana. Kudu dikongkoni bae. Mauludan tanggal 12 bulan kini tanggal 29 ning Cirebon rame. Bener beli. Ilok ning Gunung Jati beli. Allah ning kana wong pada kumpul dadi siji, Bu. Ning kanane mah beli pada tahlilan, beli pada kirim donga, yang sing duwe kudu dilewokake ning lawang gede. Lewo prok ning rayi peret maning prok ning anu tak takoni jika ku amber apa kita ku jeda dirang doli pitung pitung tahun jor payu payu ada jadi semana rayi bagus ya hilang. Oh, muka ada pribadi justru kula karo sampeyan kabeh dengan anane pengajian alhamdulillah. Orang kudu mana nih pengajian? Sebab wong mangkat ngaji, insyaallah suargane luwi gampang. Pengen maji suarga. Sebab jarekan jare para ulama, wong lungang ngaji suargane luwi gampang. Ih, amin kulika. Kok sih kenang serserat. Ya orang sholawat ser kaya gampange sing latar marani lawang nakonon aja kok ser iku dawe Gusti Nabi akhir zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbal, kowe wong miyang ngaji. Kadir wong ngaji malah karugine langka. Dodoke enak. Diklasai ning kursi oli sebuntel. Bener beli. Lamun tuku mabu masa oli 10.000. Ku ning jaba mah ana semangka ning jero mah langka. Pilih kasih ya butuh temen ga. Ya dudu iri dudu apa yang sing ngene. Allah saya dakang rahim bagianane ning jero lak semangka. Ngomong aja tenang ana telung glondong digawani kiai dia. Gue pribadi apa maning gue tadi pribadi maka bisa kaya kena gue lakar sampean kabe kelahiran Kanjeng Nabi ning Gunung Malud sedurunge Kanjeng Nabi lahir manusia-manusia kaum jahiliyah wong wadon dadi sampah sampai wong wadon 10 lanange siji ngendok kabe. Iya ya bebek satu selanange loro ngendok kabe. Lagi zaman jahiliyah kang ajaran ngandel wong wadon dadi sampah wong lanang siji wadone 20 mana sing akeh sing geus mati wong lanang sote yo ning desa yang telu lanang kabeh mbuh ning kene
beli. Oh, jadilah kamu mati gilaka. Allah jauh lebih nganggur. Jadi pribadi hari masalah mati mah ora gede ora cilik ora tua ora sakin lagi geger ning desa kula. Wong tas sarapan isi ninggal, bayangaken. Tas nyemprok. Tas nyemprok ya balik, tas mangan ninggal. Hah? Beli. Tas ngisi ninggal, tas mangan ninggal. Kok si keder ke warga beli je. Ya masa tas mangan ditogoni, beli ninggal ninggal konon. Terus. Moga ne kula karo sampean kabeh. Sawise ning kono Gusti Allah nyampe naning malaikat Jib. Baka kayang kinin mah dunia ora merdeka merdek. Ki contohnya kaya penyakit koro ora ilangi. Embu penyakit mah kaya ngapa? Nggih mboten. Ku tapi percaya ana. Mugane bakal kula siaran corona jare bocah cilik zaman sekie bocah nom corona kopi rokok anak. Kuan mah singkatan kuan ngabu. Tapi kira memang benar ada penyakitnya. Justru kula karo sampean kabeh dihiasi kelawan pengajian, dihiasi kelawan istighosah, dihiasi kelawan merhaba. Hilang penyakitnya. Amin. Ya Rabbal. Sawise ning kono Bu umate Kanjeng Nabi masyaallah pada titik jelantah akhire Malaikat Jibril nyampe kena ning Siti Aminah. Wahai Aminah, sira bakal melahirkan seorang putra kang bijaksana, seorang putra kang wibawa, seorang putra kang baik hati, kang seorang putra kang lembah lembut. Jare Siti Aminah, kita garang melahirkan kenapa? Weteng kita bayit kaya wetenge kiai. Oh konon. Semene ki lagi geringkin ki. Iya. Ya briben bulan Rajab sewitak panggung lockdown kabeh kena corona. Oh ilang kabeh. Akhir briben. Wis kongkon berbaring di atas ranjang laksanakan sholat sunnah. Akhirnya wa wulida sallallahu alaihi wasallam yadayhi alal ardi rabbi arsahu ila samail aliyah mumiyan bidalika rabbi ila sudadihi wa ula ya nabi salam salam alaika Allah ya Habib salam alaika salawatullah alaika anta syamsun anta badrun anta salli alai. Kelahiran Kanjeng Nabi bisa jadi geger umat.
sehingga kaum-kaum jahiliyah, kaum-kaum Quraisy arep ngerjang, arep merusak ning kelahirane Kanjeng Nabi nganggo gajah. Akhirnya kono burung ababil ni bakakan waktu pirang-pirang waktu kanggo mateni gajah, selamatlah kelahirane Kanjeng. Apa sebabnya? Kanjeng Nabi lahir kubu alhamdulillah dalam keadaan suci, tangannya dilebrakan ning bumi, sirai mendowur, durung sepi gede-gede acan, nembe Kanjeng Nabi lahir, Kanjeng Nabi dedonga ning Gusti Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berilah petunjuk kepada orang-orang yang belum mengerti dalam masalah agama is. Ya Allah, bu ning kono kelahirannya Kanjeng Nabi alhamdulillah pada senang, pada berak, sehingga pada maca sholat. Bukannya alamate wong bakal manjing suarga, wonten sekawan Quran hadis kang pertela, nomor siji wong sukatani gelem ngaji. Op. Iya guna amin sing ragem. Senajana ngaji nebli ngerti, tapi done wong kang gelem maca sholat, awan bengi aja keliwat, ping talune wong wadon ngabakti ning laki, awan bengi wong wadon kudu nawani. Nawani belih. Yen awan wong wadon nawani mangan, bener belih. Yen bengi wong wadon nawani. Bakal bengi nawani belih. Blok nawani beli. Allah, orang ditawar jeng renja bae jeng ngomong. Bu, ping papate gelem sholat limang waktu, bener bu. Awan bengi aja sampe ditunggu, nomor siji calon sorgane Gusti Allah, penghuni sorgane Gusti Allah, laka lanang laka wadon wong kang gelem ngad kebek beli wadon ngaji nih. Wong tuane lo ngaji beli, anak beli kang belajar rutin, anak beli awatan ilok ngaji rutin beli, anak wong kene diipai dongan ingkang rohim siji nih kang ustad siji telung bulan berapa lapa anak. Kang Ustadz Rohim ayo doang ngasih ji. Anak beli telung bulan berapa lapa lana. Anak si penting niang. Nah kok bakal maji takut di manro buka rombongan. Yang ngelanggel temen sih. Pai doang kang Ustadz kian siji, kang Ustadz kian siji telung bulan berapa lapa. Ya Allah, kok kenang apa tembangan majelis apal? Senok pernah jaluk gelang, sunre lampu bok, rumah sakulah wong langka, sun pasrah jiwalan, iji. Sing bocah cilik be apal, kuayang temen wong
Kiki Kang Ustadz lamun laka pengajian jatuhin di TV. Bener beli. Tangisan istri Indosiar. RCT ini amanah wali, dunia terbalik. MCTP ini kembalinya kian santang. Iya apal ya apal. SCTP ini apa kan ah? Bisa lama konon lah. Ari kiai ustad lah kasih nonton blog nonton TV Goreilok. Kula ke durung pernah nonton TV durung. Cuman baturi anak. Iya ya baturi anak ha. Bapak kadieu ye. Oh nonora. Oh dodok jentul. Ya baturi anak sesena mah ya deleng beliora. Ya Allah, siji gelem ngaji. Apa sebabnya anak kokon ngaji, Pak? Ya Allah, seindah-indah permata, seindah-indah mahkota dalam situasi rumah tangga ketika anak pendidikan agama Islam, anak bisa ngaji, bersyukur kepada Kang Ustaz Rohim. Anak mau bisa ngaji, bener beli. Ya Allah, sampean ngandung 9 bulan lawase. Bener beli. Rong tahun lawase, susu dikenyot nih anak. Barang wong zaman bengen Kang Ustaz, anaknya 10. Nyusu DWKB langka, STG, SGM langka, Latogen langka, nyusu DWKB pak. Bocah cilik, bocah siji rong tahun, bocah 10, rong puluh tahun. Kilamun kopek jadi bangunan dari Gusti Allah. Kayak-kayak mentok sih kayak Gunung Jati. Ngalar-ngalar, rana. Rong puluh tahun kok bocah ciliknya baik dulu. Tolong lumayan. Ya Allah, bakar sampean, bakar pelahiran geger beli. Bakar pelahiran geger beli. Tangga kerungu beli. Wong tua kerungu beli. Sedulur kerungu beli. Lagi gawene sepi beli. Kala kenang kucing-kucing baik. Kucing mah bakal gawe geger. Tapi bakar pelahiran lah kadukun bayi gak 10 ke prosot. Prosot, prosot. Sampean dia anak lu bisa ngaji rugi. Ya Allah, Bu. Ibu. Bayangaken bakal wong tuwa wis mujur ngalor kah? Nggih mboten. Mending ngalor ki. Oh mana? Mujur ngalor, Masya Allah, Bu. Anak meneteskan air mata wong tuwa lagi menaja. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in. Coba ning kiai qadir wae. Paingan ngaji beli bisa-bisa. Innallaha ghafurur. Aduh. Innallaha la kulli syai'in. Wah, ya kayakin. Kok jelang jam dingin. Jam gelis banget. Diundur ngajar setengah 11. Ayo, anak lagi ngaji. Wong tua si lagi najah. Wong tua kang lagi ni tenggorokan. Faida balagotil hulkum wa antum khina idin tangdurun. Ketika roh wis ana ni tenggorokan, masyaallah beli bisa benti-benti. Anak putu riungan. Ya Allah, ana sing maca kulhu, ana sing maca yasin. Seneng beli, Bu. Wong tua meneteskan air mata ning jero atine, ya Allah. Eling-eling anak kita di jalan ing musala syuhada.
Kita bisa kaya kene bisa ngaji alhamdulillah. Sejen karo beli bisa ngaji. Ketika wong tua lagi mujur ngalor, takonnya apa? Ma, aja gerak mati ya, Ma. Surat karakin dalan ngendi, Ma? Bener beli, Bu. Ya Allah, jare wong tua sing lagi ngaji cecek bae wong kaya cangkem konongku. Rela wong tua meneteskan air mata. Ya Allah, les mati. Perpisahan beli tak tangisi. Cuma kenangan sing tak getuni. Sun rugi wong tua jarang ngaji. Sakin wong tua wis ninggal kari. Wani bayar bil. Alhamdulillah. Ya Allah wis ajadi. Wis ajadi. Batilaran ning ati bonggan wong tua ning dunya jarang susah-susah oh konon repot-repot dila mangga sampian gelem sebab ngaji amal nomer siap mendi. Ayo ngaji, Pak. Oh, apa sebab kula karo sampean kabeh? Ari wong ngaji mangerti. Anane mauludan uswatun hasanah kanggo contoh kang bagus. Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Bakal sampean ilok ngaji. Bakal sampai sering ngaji mangga sampai mengharapkan ridhoni Gusti Allah singa keeling karo Gusti Allahul Kabir qasadanal wajadanal likulil wa ni'mal kafi alhamdulillah wa ni'mal kafi alhamdulillah op kentenan ayo mani menang kendingin wes rapal-rapal beli bene mani ah. Ya ayo. Ayo metu mene. Bisa dorong. Ya ngomong durung bisa konon. Yo mani-mani. Kapi. Lumayan alhamdulillah. Ke wong gelem ngaji mah lumayan, Bu. Artinya cara kula karo sampean kabeh kader wong ngaji mah beli kokon pinter kokon miyang ning tempat pengajian nggih mboten man salaka tariqan yaltamisu bi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah sapa-sapa wong sukatani gawe dalan kanggo loro il insyaallah bakal digapaken manjing surgane Allah subhanahu bu ibu nomor siji gelem ngaji mudah-mudahan mulai detikin sampai tekan seperanannya anak pengajian gage pada tekaya bu bu lamun musim tandur musim tandur ning asuhada anak pengajian melayu borongan tandur apa nih pengajian
Ide. Jene siapa? Bocah. Maju rutin ku bocah. Ayo batur yen ngaji kulane melu. Mumpung durung ketekanan benting telu. Dina wingi masih ngobrol karo batur. Jam 4 sore dirubung manjing ning kubur. Lo sapa dingin ning kursi dingin apa ning emper dingin. Lanang dingin apa wadon dingin. Sabar pak sabar. Ngarabe rangdahu. Kudung abang dingin apa kudung ijo dingin. Panitia dingin apa kiai dingin. Ora pada ngecek-ngecek kamu sat. Wah ya kiai maram eh. Kau dingin. Ya wis bagen numpak mobil kula sering bener. Numpak motor kula sering. Numpak sepeda kula sering. Numpak katil